Baterai entek sound sistemnya. Yang penting isine yo timbangane kowe ya to kakak nyangkem kere sisan yo ngalah mesakne uripmu bos ngene iki ketok lek ayem seger terus kecukupan ya to utang apa mbok wis bene lho dirinya ya tuku dirimu ngono kuwi ya dadakno wis nggih tuku mangan apa wi ya Pak buka lah satu-satu kono. Ya Allah deh dadi pisangi lombok separo nang kono iki kancane preman lakan ngono. Tahun entek. Kono ya. Ana wong ring. Iya. Ana wong ring. Sido ayo toh. Wis sadar diri. Ora semaput kok sadar. Keleleran. Keleleran jaremu. Justru ngene iki sing hal yang indah ora keleleran. Keleleran ki lak anak bojomu. Goblok. Iki menikmati hidup santai karo. Ente ta menikmati hidup kok. Ketole dapuramu kakean utang urip ora bahagia. Keleleran lek kaliran keleleran. Nyawang wong liya seneng ora seneng. Mergo hidup Anda tidak seneng. Ngerti ora? Aku ki wis ngerti prajengane wong susah. Prajengane wong susah oke hutang ya to, kakean masalah itu hidup Anda. Dong ora? Makane to jenjara kayak kowe. Raimu sing susah, raimu sing bacot, raimu sing panas hati. Lu sirik. Halo, lu panas. Ireng ya ben. Barepe ireng, barepe abang. Gampang preman lucu. Baharepe kuning, urusannya dengan Anda apa? Lo sirik, lo panas hati, ya, lo bacot. Enak wong posting kayak. Emang kuli, terus mukamu ora kuli. Aura wong kantoran. Lah lek kowe aura wong kantoran ngapain blakaraan turut YouTube golek hiburan? Ngapain? Lek wong awakmu wong sukses, wong seneng, wong happy. Weekend ora ngarah scroll drijimu. Otakmu dipakai. Otak Anda dipakai. Ya saserku to arepe bah ngamuk bora. Santos gak apa-apa jarno ben menghujat. Wong uripe nggak seneng itu ya memang begitu. Beda dengan orang yang hidupnya senang, tenang, damai, beda. Nggak apa-apa Santos, biarkan saja. Wong aku ki lho wis kebal dihujat. Nek metrimo hujatanmu ora penting dalam hidupku. Lewat, yang penting itu aku iki yo kok Cina ya to, cek panggah gajian. Uripku seneng bahagia. Seri icilik saya nyodok saya ngemut ngampe muncu ya to. Ya ngemut. Lah uripmu. Sone matek. Enonyo cangkeme wong kuwi son iki mentol iki nggih nyodok cetak. Mas Samsul mek guyu wae. Terus meneng nek kancane dhewe. Hah, Bang Samsul?